samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. Biasanya nek ajenge ngaos macane doa belajar, tapi karena kondisi apa niki corona, maka kita rubah dengan doa tolak balak niku. Tolak balak yang pertama lipung satu niku nah, sebagaimana yang diajarkan oleh para ulama zaman rumiyin, enek sing wa tulisane nek maca wal Fatimah nggih, enek sing wa Fatimah, padha benere. Nek secara nahwu memang kudune wa Fatimah. Ini saya punya lima orang yang bisa dijadikan untuk bertawasul. Ini satu. Utfi biha harral wabai, tak gawe tawasul untuk menolak harral wabak, wabah yang sedang terjadi. Apa terusnya? Harral wabai al-hatimah niku nggih, sing cosplang niki. Sinten niku? Al-Mustafa. Al-Mustafa nggih niku An-Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi. Kado sing nomor loro nggih niku Sayyidina Ali karramallahu wajha radhiyallahu anhu al-Murtado. Nabi dan keluarganya Nabi, Sayyidina Ali. Wa benahuma, putrane Sayyidina Ali sinten niku? Hasan wal Husain. Pun pinten? Empat. Sekawan. Wal Fatimah sing terakhir, putrine Kanjeng Nabi. Nah, jadi lima orang itu kita jadikan tawasul untuk supaya Allah dikaromati mereka, Allah segera menghindarkan wabah yang sedang terjadi. Sing maca wa Fatimah gak ade wal nggih bener, mergo secara nahwune ngoten. Sing maca wal Fatimah nggih bener, mergo ikraman wa ta'ziman, sing ngekeki ijazah guru-guru riyen maose wal Fatimah. Jadi sawa kana padha. Kok enten sing utfi barang ngoten kok? Dalam Kok enten sing baru niki utfi ubiang. Utfi'u niku nggih bener, susunan nahwune niku utfi'u berarti saya. Lah, utfi niku nggih bener, polahe nek diletakkan di akhir tidak dibaca, maka hamzahnya akan jadi alif bengkong. Berarti nggih mboten keliru nggih, Mas. Mboten keliru, utfi nggih bener, utfi nggih bener. Wal nggih bener, wa nggih. Niku sing kedah diwaca. Ah, sing nomor loro Bismillahirrahmanirrahim niku berdasarkan hadis Nabi. Sing sapa maca iku la yadurru, tidak akan mendapatkan bahaya jika dibaca pagi hingga sore. Jika dibaca sore dijamin aman hingga pagi hari. Ngoten niku sejarah apa jenenge tentang bacaan tolak balak niku. Nomor halaman 21, al-misalur rabi, utawi ikilah hadis sing nomor kok hadis napa, bab berikutnya sing nomor 4, at-tarawihu, mengenai terawih. Kok nanti terawih sedaya? Ping pinten biasa? 20. Enten sing liyane 20? 8. Nanti nggih terawih 8. Berdasarkan pengalaman sehari-hari. Ngitung mawon. Ngitung mawon. Nate traweh ping pinten mawon? Oh, saya niate. Ping 8 nggih nate. Ping 12. Ya napa? Ping 5 lek ora terus sampai. Diringkes. Timbang mboten traweh blas. Timbang boten traweh blas nggih. Jarene butik nggih saenten niku. Dikai wau ya. Nggih, kok 20 ya 20, nek pas jalan-jalan golek klambi riyo niku nggih ilang. Blas sing anu. Nah, karena pertimbangan kita balik. Nek biasanya seseorang niku setelah mengingat, menimbang dan lain sebagainya, akhirnya memutuskan. Para ulama ngoten. Lah nek awake dhewe niki mboten, sembahyang niku memutuskan dulu, menimbang, mengingat dan lain sebagainya, keri-keri. Nah, baru bersama belajar ini kita akan memahami kenapa saya memutuskan yang ini, karena sebelumnya tidak ada pertimbangan, juga tidak mengingat apa-apa. Logikanya dibalik. Al-misalur rabi, sing nomor 4, at-tarawihu utawi ikilah bab terawih. In kana lamun ono guna masalah terawih iki khilafun persulayan, fahuwa mongko utawi yo khilaf, fahuwa mongko utawi yo terawih aidon maneh mimma setengah saking barang yanbaghi kang sayekjo apa adamu tabadulil ingkar uranane napa perdebatan. Nek Mbak Nini ngarani apa dek ini? Kontok-kontok. Engkel-engkelan. Engkel-engkelan. Bisya'nihi kelawan awak dhewe. Wahya utawi teraweh indana mungguwe kita, nahnu utawi kita iku asy-Syafi'iyah, pengikut madhab Syafi'i. Nek enten ya ha digunakan asy-Syafi'iyah bukan asy-Syafi'i niku berarti pengikut. Tapi nek asy-Syafi'i tok berarti Imam Syafi'i. Bal wa fi madhhabi ahli sunnah wal jamaah, balik ing dalem mungguwe pandangane kelompok ahli sunnah wal jamaah, isruna rakaatan, terawih iku ana 20 rakaat. Wahia utawi terawih iku sunnatul ainin, sunnah ainin, sunnah pribadi, muakkadatun kang den kukuhaken. Lirijali disunnahno kanggo pira-pira wong lanang, wan nisa'i lan pira-pira wong wadon. Indal Hanafiyah mungguwe kelompok mazhab Hanafi, wa Syafi'iyah lan kelompoke mazhab Syafi'i, wal Hanabilah lan mungguwe kelompok Hambali, wal Malikiyah lan mungguwe kelompok Maliki. Empat imam mazhab sepakat, sing disepakati sunnatun muakkadatun, hukumi salat tarawih niku sunnah yang sangat dianjurkan. Muakkad niku artinya sangat didorong, dianjurkan. Wa tusannu lan den sunnataken fiha ing dalem tarawih apa al jamaatu hale jamaah ainan nyoto inda Syafi'iyah mungguwe kelompok mazhab Syafi'i, wal Hanabilah lan mungguwe kelompok Hambali. Dua sekte ini. Adapun Al-Malikiyah, kelompok mazhab Maliki, kalau mereka berpendapat al-jama'atu utawi berjamaah fiha ing dalem tarawih iku mandubatun sunnah. Berjamaahnya itu sunnah. Wal Hanafiyah, kelompok mazhab Hanafi, boleh berpendapat al jama'atu utawi berjamaah fiha ing dalem salat tarawih iku sunnatu kifayatin, sunnah kifayah, li ahlil hayyi kanggo wong sing hayyun iku urip. Falau qama ba'duhum, ini berarti lamun wis ngelakoni, qoma niku ngadeg, tapi nek dimaknani ngadeg kan ya ora pas. Jadi maksudnya niku ngelakoni, menjalankan sapa ba'duhum sebagian, karena hubungannya dengan makna kifayah. Sakoto mongko gugur apa at-talabu nyuprih anil baqina saking sekarine pira-pira wong akeh. Waqat asbata niku soal, bukan soal tarawihnya yang kifayah, tapi soal jamaah. Kifayah niku apa Mbak Sri? Terus Mbak Sri, kifayah niku wajib kita. Itu wajib. Iya tak boleh, kifayah itu wajib tak boleh. Iya boleh kifayah itu. Apabila sudah ada yang mengerjakan salah satu maka gugur gugur salah satu. Nggih ta? Kayak begini salat Salat jenazah masih kayak wong salam bareng iku nek nenten sing jawab kan liyane pun ketok. Wes jas-jas iki sing Mbak Fatin nyontokno salat mayit, Bu Lik jawab salam sudah beredar kemana-mana. Waqat asbata lan temen-temen tetep apa sunniyataha kesunnahane traweh sapa al-a'immatu pira-pira. Waqat asbata lan wis netepake sunniyataha ing kesunnatane traweh sapa al-a'immatu para imam bi fi'lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah niki jenenge mulai lanjut mang jerene kok enek 8 kok enek traweh niku 20. Kemudian kita bertanya, janjane ku piye sih contone Kanjeng Nabi biyen niku? Kok enek iso dadi 8, kok iso sampai dadi 20? Narasumbernya ini jelas apa ndak sebetulnya? Ngoten. Gugatan yang ada dalam pikiran kita. Nah, kemudian kalau memang sumbernya itu Kanjeng Nabi, lah Nabi biyen niku jane nglakoni apa gak? Enek apa gak ke zamane Nabi traweh iki? Nek enek, piye contone? Genahe 8 apa 20? Mergo awake dhewe selama ini kan wis nglakoni tanpa ada pertimbangan. Niku wae. Nah, kita berlanjut. Rawa Asy-Syaikhani diriwayataken saking Imam Syekh loro. Nek Syaikhani saku ini berarti sinten? Bukhari Muslim. Annahu sak temene sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi iku kharaja miyos niku napa nggih? Nek Mbak Ruka ngerti miyos? Mboten ngertos. Ngertine niku lintang. Lintang mriki mawon mriku jebol. Oh miyos niku liwat. Liwat metu. Nah niku sadulur. Kharaja miyos metu min jaufil laili ing dalem tengahe wengi. Suatu saat Nabi keluar pada malam hari. Layalia ing pira-pira wengi min Ramadhana saking ulan Ramadan. Wahia utawi layali suatu saat berarti selalu nopo mek ping pira? Mek nggih. Salasun mutafarriqatun mek ping telu tur beda-beda. Lailatus salisi sing siji ku malam yang ketiga, wal khamisi lan malam yang kelima, wasabi'i lan malam yang ketujuh, wal ishrina lan 20. Maksudnya ku as-salisi wal ishrin, al khamis wal ishrin, as-sabi' wal ishrin. As-salisi ku telu wal ishrina lan 20 berarti malam ke 23. Al khamisu lima wal ishrin berarti malam ke 25. As-sabi'u pitu wal ishrin berarti malam ke 27. Nah, jadi intinya di malam-malam ganjil di 10 hari yang terakhir. Makanya kadang beberapa ulama itu menggarisbawahi malam-malam yang ganjil itu sebagai malam Lailatul Qadar. Tapi mboten enten sing semerap. Kapan pase ben taun niku pancet taga sapa sing oleh nggih mboten semerap. Kadang sing oleh niku arek cilik. Contohnya niku Imam An-Nawawi. An-Nawawi niku ulama besar. Niku jek cilik pun pas mangan-mangan sahur ngeten iki. Terus bengok-bengok, "Lho Bapak, iki enek opo Bapak kok wadang ngene Bapak?" Jek cilik mboten ngerti. Bapake ngerti, oh arek iki oleh Lailatul Qadar. Akhirnya terus dipondokno sampai akhirnya dadi wong alim alama, kitab kathah, ahli hadis. Nek ngono listrikku tak kene. Keren. Dan nek saya asal yang biasa ngeten iki. Nggih, bisa juga. Tandane nopo yang biasa saling. Oh, tandane perubahane mungkin berpundi sugih. Alhamdulillah. Enten nggih, ten kitab tersendiri itu ada soal yang membahas tentang Lailatul Qadar, ciri-cirinya dan bagaimana efek yang diterima oleh seseorang yang sesudah mendapat Lailatul Qadar niku enten. Jadi memang nek dieling-eling niku urip niku rahasiane Pangeran tok. Awake dhewe ngabukti wae. Kita juga belum tahu yang diterima itu yang mana. Ini bagian dari rahasiane Pangeran. Wong niku elek tok. Kok ya dilalah akhir hayatnya itu husnul khotimah. Itu juga bagian dari rahasia Pangeran. Mergane napa? Mergane nek didudul ora kok berturu koyoke. Ganjarane iki maksud kuwi nek didudulno ate turu niku disetel. Sing diterima nek iki tiba. Kita sibuk dengan menghitung dan kemudian nek ro apike terus ya wis aku tak meneh tak tingkatno dan lain sebagainya. Turu niku gak kober menghimpun rencana. Begitu juga ro eleke. Lho malah kok koyo ngono tambah wedi ora iso turu juga. Dadi iso turu nglengger niku alhamdulillah. Rahasiane Gusti Allah dikei iso turu enak. Nek gak iso turu kakean pertimbangan, kakean ingatan, ora iso mutusno apa-apa. Nek sing iso turu bleksek niku hidupnya lanjute wasalla lan sholat sapa Kanjeng Nabi pada malam-malam ganjil niku wau sholat fil masjid ing dalem masjid. Kemudian wasalla lan mengikuti sholat juga sapa annasu para menungso. Bisolatihi kelawan solate Kanjeng Nabi fiha ing dalem masjid. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi iku yusolli salat bihim kelawan nas samana rokaatin ing 8 rokaat. Lho, tibake wong sing dicontohno Kanjeng Nabi mek 8. Lah awak dhewe iki terus piye? Sampai Ai bi arba'i taslimatin tegese kelawan petang salaman. Nek sing sembayang 8 ku petang salaman napa rong salaman? Petang salaman. Mboten dua. Sik, sampeyan nate sembayang 8 ten pundi? Ten griya dhewe. Boten, ten sekolah. Ten sekolahan. Berapa salaman, Mbak? 4. Berapa rakaat? 4 salam. Salam. Enten pengalaman malih 8 ten pundi? Oh, enak to. Lho mek dhewe-dhewe lho bali. Iya, Ten masjid alun-alun Jombang niku nggih 8. Pinten salah? Nggih. Heh? 2 salah. 2 salah. Lho lha iki 2 salah dadi 8 iki dadi 4, 4 salah. Lho lha iki padha mbek 2 rakaat. Ngoten no. 2 salam. Nggih. Karena keplek contohnya ae. Yang kita tahu dari kenyataan yang kita alami, nah, saiki didelok teko bukune. Ai bi arba'i taslimatin tegese kelawan petang salaman. Sembayang tarawih niku pada tahun keberapa nggih? Gak tau urung. Kanjeng Nabi kan hidup di dua alam, tapi bukan amfibi ya. Pertama ten negara Mekah, yang kedua ten Madinah. Tapi seluruh istrinya Nabi niku ten ikut di Medina. Kehidupannya semuanya Medina. Kanjeng Nabi niku garwane pinten? 12. Piro Mbak Rin? 9, 13. Oh, 13. Piro Mbak Lina? Itu banyak yang bilang ada yang 9, yang 11. Oh, ada yang 9, ada yang 11. Sing jelas sing pertama semerap kabeh. Sinten niku? Khadijah. Selisih berapa niku menikah kali Khadijah niku? 25. 40. 15. Selisihnya 15 nggih. Kayak jenazah. Kayak nasar janda kaya. Ya memang tidak jauh beda. Kondisinya seperti itu. Dan itu nopo nggih masuk akal nggih, janda kaya dapat berondong niku gampang. Diantuk sunah Rasul. Namanya ini kutho yang dikotokan liyane gak Napa jenenge mungkin motivasinya yang jelas berbeda. Kanjeng Nabi kan jek culun. Apa ya? Jek imut-imut niku melok dagang pamane. Sedangkan juragane pamane niku Khadijah. Khadijah niku wis dua mantan sebelum Kanjeng Nabi. Dia pernah menikah dengan Halah. Nek saya kan Hola. Kalau jenenge wong. Jenenge wong. Jadi suami pertama Khadijah itu namine gampang ta ilingane. Dari Halah ini Khadijah punya dua keturunan, Hindun dan Halah bin Halah dan Hindun bin Halah. Mari ngoten, nak Khadijah ditinggal mati, menikah lagi dengan Atik namanya. Itu Atik Pak Gus. Atikun. Dari sini Khadijah juga punya satu putri jenenge Hindun meneh. Jenenge wong kono niku gak aneh, padha ngono ora. Kantor Ade nek duwe anak kan golek jeneng Golek sing gak padha. apik. Sing tambah kreatif kan Mbak. Sapa niki? Nah, Mbak Ella, kreatif sing gawe jeneng A B C D. Nek wong Arab niku kaya ndimil. Nah, tapi sing penting dikaitkan dengan bin-bine keturunane. Minimal mriko niku harus tiga suku kata. Sampe nek gawe nek damel paspor umpamane katene umroh atau kaji. Jenenge misalnya Makrifa, enggak oleh, gak diterima. Kudu telung kata. Binti Makrifa, binti binti Majair. Ijek dua kata, kudu ditambahi BT maneh. Pak Binti Pak Jan. Mae. Baik. Pak Jais, Pak Jais. Pak Jais. Mari mesti karena jeneng kali. Daftar. Ngurus. Kalau bunda ngurus. Nah, ini akhirnya di Arab itu anu napa, yang paling paling tahu jalur keturunan itu Arab Saudi. Yang jeneng yo molak-malik ngoten ta. Sing niru-niru kan Kiai Mustafa Bisri niki. Bapake jenenge Bisri Mustafa, dile Mustafa Bisri. Sakniki Mustafa Bisri bin Bisri Mustafa. Anake ngene. Dadi gak gawe jeneng agak-agak. Akhirnya sesudah menikah itu kemudian menikah yang kedua niki firok, cerai. Kemudian setelah cerai menjanda. Nah, setelah selama menjanda niki Khadijah niki gada asisten namine Muyasaroh atau Maisaroh. Ilate wong mriki nek ngarani gampange Maisaroh. Cara kene Maisaroh ku lanang ta wedok? Istri. Nek mriku niku jalur. Maisaroh niku lanang niki dadi asistene Khadijah. Selama diikuti oleh si bujangan Muhammad ini, perdagangan Khadijah mengalami perkembangan yang besar. Jadi catatannya ini meningkat. Apa sebabnya? Antara lain sejak pendatang baru ini ada catatannya ngoten. Akhirnya sang asisten ini Maisyarah selalu melaporkan setiap perkembangan yang terjadi. Sampai suatu saat tiba niku diceritakno si bujangan Muhammad ini mengikuti pamannya yang sedang kesal. Tensam niku tuti usahaib yudhilluhul ghamama dipayungi. Kabeh niki rata-rata kepanasan, tapi rombongannya Kanjeng Nabi mboten kencengi Kanjeng Nabi tok, tapi seluruh rombongannya ikut terpayungi oleh. Terus pas leren, untane niki wayahe leren dipakani, diombeni, istirahat. Nah, Nabi pun cara sakniki kan bal-balan lah, kali lari-lari ambek teman sebayanya. Kelamine dicepot, mengungkap. Semua orang tidak ada yang perhatian, ya dikira laki-laki biasa. Tapi yang seorang pastor yang merasa aneh. Iki musimnya panas, kok rombongan iki kok adem, mendung. Diteliti kali pastor. Kok ono arek bal-balan iku Gegere kok ana tulisane. Pastor ini orang ahli kitab yang tahu catatan tentang ciri-ciri nabi pada akhir zaman. Antara lain ya iku mang siji ditutno mendung, loro awake kenek tengere. Pastor semakin penasaran. Akhirnya takok nang ngene Maisaron iki. Rombongan iki sinten pimpinane? Niku ketua sukune Buya Saroh. Akhirnya ditakok, teko ndi? Oh, kula teko mriki mriki mriki. Sapa ae? Niki niki niki. Lah niko tiange, niko niko absen situk-situk sampai pada saat Muhammad disebut, sing niko namine Muhammad Al-Amin. Tiange niko cek bujang tunggu teni sore wit. Kaget maneh pasture. Duh. Sepanjang sejarah yang duduk yang pernah leren di isore wit. Wite niku wit sing wis gak rimbun kaya iki. Wit jaman lawas wis caramu potongan kayu sing mati. Karena itu bukan wit rindang untuk orang duduk-duduk. Wong lungguh pun itu percuma, wong gak enek rimbun-rimbune. Tapi Nabi lungguh ten mriku. Mari ongkok barang kambine dicepot, jalan begini kali laya-laya milih wit sing ini. Justru ini sesuai dengan tanda yang ada di Alkitab bahwa yang berada di wit itu ciri-cirine Nabi akhir zaman. Akhirnya pastor niku takok Mulia Saroh, ciri-cirine sesuai, ditakokno umure Mulia Saroh napa pasture kondo nang Mulia Saroh. Wis iki ndang balik ae, balik nang negara asale ae. Muga-muga ae aku iki aku wis tuwek, muga-muga aku mene-mene menangi kenabiane wong iki. Akhirnya ketika kembali Maisarah cerita nang gone Khadijah. Jah, wong niku pedhok pastor niku kok ngeten. Muni ngene. Maka ciri-ciri kenabian enek tandone, terus payungan mendung, terus ndek sore wit. Terus niki mene-mene dadi nabi akhir zaman. Khadijah seorang yang pinter, ayu, terus sugih. Artinya pinter itu dia ahli kitab yang tidak hanya sekedar melok-melok, ngerti juga tentang kenabian. Itu menjadi catatan salah satu motivasi milih sang janda keren, milih brondong niku. Beda dengan Nasar lho nggih. Karena Khadijah sudah siap dari awal nek kekayaannya untuk mendukung dakwahnya Nabi. Akhirnya menikah di usia 25 dan 40 selisih. Selang beberapa lama Khadijah niki timbul apa kecurigaan lah, apa rada ngeluh juga. Endi iki jarine Nabi tak enteng-enteng kok ora enek jluntrunge sing dadi nabi kan gak. Nek gak ya wis tak cerai sampai saiki ae. Artinya Khadijah bertanya-tanya karena dia ahli kitab yang tahu tentang ciri-ciri kenabian itu tidak mungkin mandek, harus bersambung, ada mimpi ketemu malaikat, ada wahyu yang turun, juga ada Alkitabnya. Bagian dari nabi itu mesti ngoten. Lah bojoku iki kok polos-polos ae ke tahun-tahun pertama sampai tahun iki. Sampai akhirnya berjalan Nabi bertahanus, tahanus niku nyepi semedi nang gua Hira. Parane malaikat Iqra Muhammad. Akhirnya Nabi menggigil, adem panas, mulai kemulon aku. Zamiluni. Khadijah takok, "Napa Nabi kok, napa Muhammad kok adem panas?" Mbah aku pokoke wedi. Dikemuli kepanasan, dibuka kademen. Tapi Khadijah malah guyu. Diceritani, aku kepethuk wong gede, aku wedi, wong iku sangar. Justru Khadijah malah, ya iki sing tak enteni, critakno piye cirine. Dia menari-nari di atas luka Nabi yang sudah, karena Khadijah tahu bahwa inilah saat kenabian itu dimulai. Peristiwa iki yang kutunggu-tunggu selama ini. Khadijah semakin iman, awwalu man amana Khadijah. Orang yang pertama kali percaya itu nggih Khadijah niku. Sampai akhirnya kemudian nah, semakin yakin, semakin iman hingga menjelang meninggal dunia. Menjelang meninggal dunia, Kanjeng Nabi nggih wis krasa sedih gak karuan kalau ditinggal. Tapi malaikat Jibril datang dan memberi salam. Kanjeng Nabi, iki Gusti Allah kirim salam dateng Khadijah. Lah, mending-mending isine swarga niku pertama nggih Khadijah. Akhirnya Kanjeng Nabi puas dengan salam itu disampaikan Khadijah, Khadijah pun menjawab salam. Salamullah wassalamu alaika. Salam untuk Allah kembali dan salam untukmu yang malaikat Jibril. Khadijah meninggal dunia hari itu. Akhirnya kesedihan meliputi Nabi. Tapi ya Nabi ditinggali anak telu dari dua suami yang pertama, satu suami yang kedua, ditambah putrane dhewe jek cilik cilik enam. Jadi sak omah kalih songo niku. Tapi itu bukan persoalan penting. Yang jelas bagaimanapun juga keluarga dibina yang pertama dengan Khadijah itu kesedihan yang mendalam. Akhirnya selang beberapa tahun kemudian edisi kedua dimulai. Nabi menikah lagi dengan seorang perempuan namanya Saudah binti Zam'ah. Iki yo gak ayu koyo Khadijah, yo gak pinter koyo Khadijah, yo gak sugih. Wong iki koyo aku, lemu, elek. Nah, tidak ada yang istimewa dari wanita kedua yang bernama Saudah ini. Tapi kenapa Nabi menjatuhkan pilihan kepada Saudah? Karena Saudah ini sama, jomblo juga. Dia Nabi duren, Saudah jaren. Janda yang keren. Kerennya tentu di kerennya Saudah ini seumur hidupnya mengalami kepahitan yang nemen. Sudah jatuh ketimpa tangga, kepleset telek, ndelosor. Komplit. Komplit. Saudah itu duwe bojo namanya Gunes. Gunes ini amanah, juga beriman kepada Nabi. Akhirnya melok hijrah ke Habasyah yang pertama. Ijen. Balik meneh nduk omah disiksa, mengalami apa ya, dikucilkan dan lain sebagainya oleh keluarga dan kafir yang tidak menerima Islam. Akhirnya hijrah yang kedua ke Habasyah, dijak Saudah niki. Sang istri dijak sampai di sana cek manten awal-awal, cek indah-indahnya sudah dirundung masalah niku. Akhirnya pindah hijrah nang Habasyah, dilalah ten mriko duwe anak mati. Gandhi bojone mati sisan, Unes meninggal. Terus Saudah niki sebatang kara di tengah perantauan, sebatang kara, wis serba gak enak. Akhirnya mulai teko omah, ya tambah gak karuan. Bondone wis didum karo dulure, omahe wis gak enak, dimusuhi meneh. Wis wow, sebatang kara. Dimusuhi, sudah jatuh tertimpa tangga sampai delosor pokoknya. Kepreset. Akhirnya Kanjeng Nabi madakno karo nasibe. Cek gak enak iyo, ijen iku, cek gak enak dan lain sebagainya. Sampai akhirnya Nabi ditarik, kerusakno. Jadi Nabi ku mek icak-icake tok. Boleh barokah. Motivasinya itu yang sangat berbeda. Edisi istri kedua Saudah binti Zaman. Edisi berikutnya bersambung. Kok terawih gak kewaca. Bismillahirrahmanirrahim. Ai bi arba'i taslimat. Tegese Nabi itu pernah juga sholat di tengah malam dengan 4 rakaat baru salam. Lah sembahyang apa iku? Filayali Ramadan, di malam Ramadan. Wayukamiluna, lanjute wayukamiluna lan nyampurnakno sapa sahabat sing melok jamaah karo Kanjeng Nabi. Tengah malam Nabi metu terus mlebu nang jero masjid, diikuti oleh beberapa orang. Diikuti Nabi sembayang apa melok ae. Tibake Nabi sembayang petang salaman. Ai wa yukallimuna baqiyaha fi buyutihim. Baqiyaha ing sekarine pira-pira arba'ah fi buyutihim ing dalem pira-pira omahe. Ai hatta tatimma tegese hingga sampurna isrina rakaatan ing 20 rakaat. Lima yakti krana ana keterangan yakti kang bakal teko. Petang salaman mari ngono terus mempon, gak ada lapo-lapo balik mlebu omah dhewe-dhewe. Lah ndek jero iku lapo nambahi sampai 20. Pakana mongko ana iku yusma'u den rungu lahu maring wong akeh apa azizun gremeng-gremeng ka azizin nahli kaya wong-wonge tawon. Wa min hadza lan setengah saking ikilah keterangan ya tabayyanu dadi jelas anna Nabi sallallahu alaihi wasallam stuni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sanna paring tuntunan lahum maring ashab at-tarawih ka ing salat tarawih wal jamaah dalam tuntunan jamaah fiha ing dalam tarawih. Dari sini kesimpulan pertama, Nabi juga tarawih, Nabi juga berjamaah. Karena tadi kan menurut Hanafiyah tidak, jamaahnya hanya sebatas sunnah, tidak muakkad. Walakinnahu tetapine lam yusolli ora salat sapa Nabi bihim kelawan wong akeh isrina rakaatan ing 20 rakaat. Nabi tapi tidak mencontohkan sampai 20 seperti yang kita lakukan. Ini perlu kita pahami bahwa yang kita lakukan juga kejanggalane nek diplekno iki ora padha. Kama jaro alaihi kaya sing wis lumaku alaihi ing atase ma apa al amalu ngamal min ahdus sahabati saking mungsone sahabat. Waman lan wong ba'dahum sakwise sahabat berarti sinten? Tabi'in ilal an hingga mangsa saiki. Walam yakhruj lan ora miyos ora metu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya Nabi di malam-malam Ramadan itu tidak keluar lagi selain 3 malam tadi. Khosyata krono wedi antufrodo yen den fardhone di wajibno alaihim ing atase wong akeh kama kaya barang surika kang den jelasno bihi kelawan ma fi ba'dir riwayati ing dalam sebagian riwayat. Ziyadatun ikilah tambahan minal fakiri saking Wong kang banget butuhe maring welase Pangeran. Fakir iku banget butuhe. Waroda ngriwayataken an Aisyah radhiyallahu anha saking Sayyidatina Aisyah annahu stuhne Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mesti nek hadis niku sing riwayatno kata-katae Aisyah. Mergo satu-satunya sing gak icake niku nggih mek Aisyah niku. Lah nek liyane kan wis icake berarti umure wis sondok expired. Nah, artinya pengaruh kecerdasannya berbeda dengan yang masih jeling ngeten iki. Nah, nikulah juga salah satu hikmah kenapa Nabi memilih Aisyah yang umurnya masih jauh di bawah Kanjeng Nabi. Ya untuk ini, untuk menjaga sana ini, untuk merekam jejak langkah Nabi untuk diteruskan para sahabat, para tabi'in, nah, sehingga dikumpulkan bahkan menjadi hadis, diikuti hingga pengikut umat Kanjeng Nabi akhirul zaman. Annahu Kanjeng Nabi ku kharaja. Sumber yang kedua dari Aisyah, Nabi kharaja miyos metu min jaufil laili saking tengah wengi fi Ramadhana ing dalem bulan Ramadan. Wa sholla lan sholat sapa Kanjeng Nabi fil masjid ing dalem masjid. Fa sholla mongko nuli melok sholat sapa annasu menungso bisolatihi kelawan sholate Kanjeng Nabi. Fa asbahu mongko padha isu-isuan sapa nas. Malamnya ketika Nabi sholat wong-wong melok. Paginya ya tahaddatsuna padha omong-omongan sapa nas. Bidzalika kelawan mengkono-mengkono sholat. Isuke padha gremeng-gremeng, mambengi melok sholat ra? Melok. Sholat apa ya tibake mambengi iku? Berbagai topik tentang sholat yang tadi malam diucapkan. Mbok, pokoknya kok ayo didelok ae. Nanti malam adalah pendingkian yang kedua. 23 Nabi keluar, wa kasura lan akeh sapa annasu mendengar topik yang lagi trending topik niku Nabi mambengi sembahyang. Akhirnya kasuron nas akeh sapa annas menungso fil lailati asaniyati pada malam yang kedua. Berikutnya penggemarnya lebih banyak lagi, tapi lagi tidak keluar. Mergo sing keluar adalah malam yang ganjil. Berarti 23 Nabi keluar, 24 boten. 25 baru Nabi keluar. Jadi asaniyati ini maksudnya pada malam yang ke-25-nya. Dengan jamaah yang lebih banyak lagi, fashola mongko sholat sapa Nabi wa sallu padha melok sholat sapa nas bisolatihi kelawan sholate Nabi. Falamma kanat semangsane ana apa al-lailatus salisah, malam yang ketiga, wal isruna tadi, malam yang ke-23, kathuron nasu wakeh menungso hatta dhaka hingga empat-empetan apa al masjidu masjid ala ahlihi ing atase penduduke. Falam yakhruj ora enek sing metu ilaihim maring nas hatta kharaja hingga medal li sholatil fajri krana arahe salat fajar. Oh iki malam berikutnya niki Nabi keluarnya justru sholat fajar. Sholat fajar itu sholat apa? Subuh. Falamma sholat mongko semangsane sholat al-fajr ing sholat fajar akbala madhep alaihim ing atase nas. Waqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi lahum maring nas. Innahu lam yukhof, innahu setuhune kelakuan lam yukhof ora den kuwatirno ala sya'nikum mengatasi awak dhewe sira kabeh alailata ing wengi, walakin tetapi ne khosyitu kuwatir sapa ingsun antufroda ing yen to den fardhoake alaikum ing atase sira kabeh apa sholatul lail sembayang bengi, fata'jizu mongko padha ngliwati sapa sira kabeh anha saking sholat. Tumatu kufiya mongko nuli den kapundhut sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitulah sampai meninggalnya Kanjeng Nabi, Ramadan berjalan lockdown. Wal amru utawi perintah ala dzalika ing atase mengkono-mengkono traweh fi khilafati Abi Bakrin. Kemudian ada perintah traweh lagi, jamaah lagi, itu khilafati Abi Bakrin, mongso Khalifah Abu Bakar. Wasodri khilafati Umar, Khalifah Abu Bakar ada lagi sholat traweh. Wasodri khilafati Umar lan tengah-tengahe masa kepemimpinane Khalifah Umar radhiyallahu anhuma, muga-muga ngridani ing Khalifah Abu Bakar lan Umar. Tsumma jama'a mongko nuli jamaah sapa Umar, Khalifah Umar, ar-rijala ing pira-pira wong lanang ala Ubay bin Ka'ab, antara lain Ubay bin Ka'ab, wan nisa lan pira-pira wong wadon ala Sulaiman bin Abi Hasamah. Walidalik lan krono iku kala dawuh sapa Utsman, Sayyidina Utsman fi khilafatihi ing dalem mangsa Khalifah Utsman. Nawwara muga-muga. Jadi begini, singkat cerita, Kanjeng Nabi kan tadi kan belum jelas iki sembayange iku sembayang opo ndek Ramadan niku belum terdeteksi secara jelas. Sampai Nabi wafat, para sahabat ini masih belum mendapat kejelasan sing dilakoni Nabi ku salate opo. Karena nek sing diriwayatno Sayyidatina Aisyah iku Nabi sembayang petang salaman. Iku sembayang di tengah malam lagi, melok jenenge traweh, dijenengno traweh, apa melok sholat tahajud, apa melok sholat mutlak liyane, belum jelas. Nah, yang paling jelas itu adalah ketika masa pertengahan kepemimpinan sahabat Umar bin Khattab menyerukan untuk sholat taraweh berjamaah di masjid dengan jumlah 20 rakaat. Itu sahabat Umar. Lah kok kenapa wong Kanjeng Nabi biyen gak tahu? Sahabat Umar mengambil pertimbangannya begini, kalau zamannya era Nabi itu sholat mari petang salaman iku tawaf. Lah saiki kondisi sudah tidak di Mekah, tapi di Madinah, di mana-mana. Lah nek kabeh iku tawaf nanti terusan. Akhirnya menambah pahalane tawaf itu diganti dengan 4 rakaat. Sehingga dijangkepno jadi ketemu 20. Kalau 4 ditambah puter tawaf, tawafnya 7 kali. Nah ini papat maneh tawaf lagi. Akhirnya pertimbangannya Sayyidina Umar itulah beliau mengganapkan sholat tarawih itu jadi 20 rakaat tanpa ada tawaf. Tur dikongkon jamaah. Lah para sahabat yang lain sepakat menyetujui. Bahkan sahabat Utsman sesudah sahabat Umar ini tetap melanjutkan terawih berjamaah dan mengatakan bahwa nawwarallahu qabra Umar kama nawwara masajidana. Semoga Allah memberikan terang kuburnya sebagaimana sahabat Umar itu memberi ramai ke masjid kita. Sahabat Umar memang seorang yang perawakan itu medeni. Nek mawon cosplay kuanter. Kanjeng Nabi sedo mah sahabat Umar kowe wong gendeng numpak jaran nggawa pedang di atas. Sapa sing ngene nek Nabi itu sedo tak pateni. Gak enek sing wani. Kowe wong wis ngene kok. Akhirnya sahabat wis manjang. Ngleremno atine. Wa makana Muhammadun illa rasul. Muhammad kan menungso biasa. Nek awakmu nyembah Muhammad, entek saiki agama. Tapi nek wong sembah Gusti Allah, Allah tidak bakal mati. Akhirnya pedangnya diselipno. Sayyidina Umar terkenal apa ya, carane bengis, kejam, tegas. Sampai Sayyidina Ali itu menjelang pemakaman Sayyidina Umar itu apa ya, penasaran. Diceritakan Sayyidina Ali itu takok nang Pangeran. Kula pindho Pangeran. Cuma nek teng jero kubur piye nek ngadepi mungkar nakir. Tibake enten yai sing nate cerita niku menceritakan tentang ini. Terus Sayyidina Ali diberi kilas balik. Nek para sahabat niku dengan Gusti Allah itu tidak ada takdir. Min auliyaillah itu kasar, bisa takok langsung, omong-omongan langsung saged. Ketokno kilas baliknya, tibake apakah dia juga masih berperangai yang sama dengan di dunia, sing keras, medeni, nyentak-nyentak. Dilalah mungkar nakir teko, man rabbuka, balik takok, goblok kowe ya, gak aku iki sapa? Aku iki koncone kekasih Pangeran. Karena kan tidak satu persatunya orang wis gak mau tahu, pokoknya tugasku kayak gini. Ya ngurun Allah, ya apa yang diperintahkan dia jalankan gitu aja, kayak di remote tanpa berpikir panjang. Kok aneh, tak kok malah. Jadi sahabat Umar itu mengedepankan koncone. Wis takok iku kuno pertanyaan. Wah, aku iki kanca pleke. Ternyata punya kanca plek dhewe jero itu membanggakan gitu. Gak apa-apa iku plekku. Ayo mlebu ae. Akhirnya Sayyidina Ali, oh tiba-tiba padha wae. Pun niki berlanjut sudah 8:30, kita lanjut benjing malih. Monggo kita akhiri kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Look.